padang bulan padange kaya rina rembulan sing gawe gelengake ojo turu sore ene tak critani kanggo sepo mengko sore ene tak critani kanggo sepo mengko sore tak critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore salatan daimatan bidawati mulki lahi lampun wong tuwa tuwa kiruni
keton burine wong tuwa loro puter ing ngarsa pangeran anak putune rape-rape rebutan warisan anak putune rape-rape rebutan warisan. Alhamdulillah met, awak dhewe ana ning tlatah endi met? Tlatah gunung. Kok gunung ndi? Adem ngene kok. Gunung adem ngene. Ayo takon Pras, Pras ki sing rene dhisik, Pras mboten sah, cok angel-angel jenenge endi kene, Mas? Paingan. Paingan. Kene to ngomongi rada angel wong tuwa iki. Dinae iki. Ngendi, Pras? Endi? Paingan. Oh. Endi? Paingan. Taijon Pras kok. Piye? Paingan. Wah, Ndek. Idone Kliwonan. Moh, ha? Kliwonan. Nggih, Bu. Awon. Malah ya wis, oke acarane iki supitang met. Acarane nugel manuk. Manugel manuk. Adik pundi sing disupit mau? Adik, rene. Mriki. Wis mari urung? Wis mari urung? Urung. Oh, urung kok mekmeng. Mugakno gayamu ning Lah jero. napa maneh? Dumeh aku wis mari mlakune ngene iki, Met. Berarti urung mari ya? Urung mari kok gayae. Sini. Lato-lato naik sini. Raket kuwi. Kamu naik sini. Tak lihat seperti apa? Apanya? Itu kan apa? Sudah jadi burung baru. Oh, nah iya. Saya ingin nakal, saiki men aja nakal. Didongake met. Muga-muga dadi anak sing bakti karo wong tua. Amin. Sehat selalu. Amin. Iya to ngono to, Met? Nggih. Iya. Iya pura le. Le, munggah rene nggo dhuwit pura? Ora cepet tok. Ora. Ya wis, wong kudu ATM kok. Ayo didongake kene karang Dik Riyaya, Met. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Menungso ke akeh lupute yo ngene iki, Met. Dosane ya, Pras. Pras ki barang ngono kuwi sesuk menehke dikandani, Pras. Dadi wong tuwake sing nurut. Wingi tak kon dadol bakso ya malah adole apa to, Pas? Malah endil gede-gede dawa-dawa. Lah opo kuwi? Kaya model kosempol kae. Dipangan atos. Kerikil apa, Pak? Pras kowe. Iku kita bariki ana sing ulang tahun barang. Lah sapa? Iya engko wis delok wae ulang tahun. Ya. Arak montolang po matun, Pras. Delok sikile lho. Mbok ya Allah. Munggah panggung api-api diamen diangkut lho. Iya. Kok telaktor iki kok ya mlaku mosok ya ngono. Ayo, sik tak sapa sik iki paling tuwek iki. Nah, ayo. Untune ora ilang, Mak. Di kok galak ta saiki to. Ayo glitter glitter. Wah, ya wis. Saya diredak sik. Ayo, arep-arepan ya. Men ketok serasi ya. Ya, ngarep aneh maju. Ora petentang. Delok wis mari burung. Wis. Ayo, saiki diredak sik. Biasane. Yo. Ayo prakanca ngawaruno rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelar ngaji kaping pindho neng
Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kapindhone lakone salat kaping telune bayar zakat empat poso ana ing bulan Ramadan ping lima kaji kaping lima haji lama kuasa. Des, pasukannya disemprit sih. Yo. Ayo Kong, dirungake kupinge Kong. Ayo Kong. Gumun ta, Bu? Pripun niki mrongos ngeten niki dene. Marono Kong, dirungake Kong. Tuwek ngayal kok. Mas. Kumise kok dawa ta saiki. Tak karo wong iki ngene iki kok ngene yang ngariko. Ayo, rambut blonde barangke. Hari kok kisi kang telek sapa kowe? Bisa kuning e. Ayo. Saiki lagune sing anyar ya, Pak. Ya. Sing sepasang remaja jatuh cinta asik dah. Ini bawa asik Dewi ngeri. Ayo kayak Adik, saya tak ngetes suaranya tah cilik-cilik. Iya. Kurang semangat moh. Baleni ya, sing seru ya. Seru ya, baleni. Sik, minggir, wong tua minggir sik. Iki urusane wong tua. Adik tiba. Ayo, delok klupuke. Ora sembrono. Yo. Wis ora mampu, Met. Kentang. Ayo, Met. Langsung lagune kuwi ya. Lagune saka Mbah Kung, iki wong tengah, iki terakhir. Aku ora di pasangan ya. Itu. Ya wis Jo. Lagunya apa, Des? Sepasang remaja jatuh cinta. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin dan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Namun uji dan derita hidup pasti damai surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semua bahagia
Ya. Des. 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 Iki miki. Nah, iki ngene Des. Nggih. Ya, iki pean tak kon goleki satu orang Arab putra kena, putri kena, sepuh ya kena, Sepuh oleh. anak-anak ya kena. Iki mengko tak kei pertanyaan iso jawab entuk kaos Citra Rimba. Kaya wis tak nggo iki lho. Siap. Ayo Bapak Ibu tuwa nom. Siji wae iki. Iya. Iki permulaan esuk berikutnya insyaallah akeh iki. Aku tak mau berser karo meneng ya. Karo merem. Curut ngono ya. Iya, wis kena. Brek iki men adil, men do oleh ya Met ya. Aku tak mubeng. Iya. Ya. Tapi merem ya Met ya. Heeh. Hitung ping 3. Iya. Jiro, kuwi ngitung. Ayo. Yo, persiapan tak muter. Iki pertanyaannya gampang kok iki, Des. Yo. 1. Iya. Kowe kok seneni kuwi. Ya, kok biaya GPMS. bener. Awas. 1 ditambah 1. Kokean. Es. Ya. Iki 1. Heeh. Ayo. 1, 2, 3. Hop. Kamera. Arah itu ya? Endi? Sing ndi? Si endi? Sendi, Des. Si endi? Kodong kuning. Selaudan iki. Kodong ireng kacamataan. Monggo Mbak, mriki. Monggo. Mriki mboten digigit mriki. Mboten apa? Niku pun Pun jinak jinak. niku. Pun. Mriki. Nggih. Pun disontek. Sing ndi iki, Des? Sing nika cewek niku. Ya, diaturi munggah iki. Ah, mriki sing pakai kacamata. Iki pertanyaannya gampang iki. Heeh, monggo. Wis mesti iso. Monggo minggah nggih. Oh, Ayo, iya. kita sambut Iya. Mbak E. Ternyata tangan gue pinter juga ya. Iya. Pilih yang 6. Emang ngono lho gampang lho, Des. Kepiye? Iki lho kekuatannya iki. Kepiye? Wis tau iki. Apa? Bis gede. Heeh. Tak ngene iso mandek iki. Nyetop Iya. Ayo, Ndi iki, Mbak E? Adik. Lewat ndi iki? ayo beri jalan. Ayo, Met. Kayak gedan. Dibopong Des, dibopong. Oh. Iki kudu bener jawabannya iki ya. Bener. Heeh. Itu bener jawaban. Monggo nek pertanyaan dari saya nggak bisa terjawab, Oke. gantian Andes sing bikin pertanyaan. Iya. Siap. Glintung, Monggo. Dumateng para pamirsa sedayanipun. Iki kang wudute kanggo klambi ireng. Ana kang kethek joget-joget. Ilang-ilang sing ati-ati. Aja metenteng mbak aku wedi. Iki ngene miki. Wes, gini. Apa ada sing nakoni iki? Iki miki nggo iki. Ya. Dengan Mbak siapa ini? Farah. Kalian Mbak sinten? Farah. Mbak Farah. Oke. Alamatnya mana? Wonan. Kliwonan. Nggih. Masih sekolah? Oke. Kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Ini gini loh Mbak Farah. Ini saya punya pertanyaan, nanti kalau bisa jawab pertanyaan dari saya, ini langsung mendapatkan satu kaos Citra Rimba. Koyo ini tak pakai ini loh. Oke. Pertanyaannya langsung mawon nggih. Wingi puasa Ramadan napa full atau kena halangan nih sebagai seorang wanita? Enten halangan. Enten halangan. Des, dek kue halangan tok apa? Berarti normal lagi. Dek kue halang. Iya. Iya. Pertanyaannya langsung gini kita kesuwen selat sore. Nggih. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajib berapa waktu atau berapa kali? Ayo mboten niki mawon niki. 5 waktu. Salah. Niki iki Sing takoni sopo? salah. Yo pinten? Ya mbok. Rakaat. Iya. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajibnya ada berapa kali atau berapa waktu? Nek 5 tetap salah. Dalam? Telu malahan. Loh. Nah, kalau 3 jenengan nganggap salah napa bener? Nggih mboten. Salah. Oke, ya wis. Iki Des. Pertanyaannya siapkan Des. Iki pertanyaan dari saya karena mbaknya menganggap salah. Padahal itu jawabannya Pak D atau Mbak Kakung.
3 itu benar karena orang yang melaksanakan puasa Ramadan sholat wajibnya hanya waktu subuh, luhur dan asar karena maghrib dan isya sudah nggak puasa. Nah, berarti bener Mbak Kakung. Iki genenan Des pertanyaannya monggo sak karepmu wes. Yo. Sing iso jawab go bali Andes, yo. Aja. Ngene, Mbak. Wis gampang wae. Ape-ape angaten niki. Yo. Kula ganteng mboten? Ayo. Ayo. Ayo api-api angaten, kula ganteng mboten? Hah? Cik Ruk. Oh, idone ra mau merongos idone kok. Ayo. Iki malah enten sing ngomong merongos. Iya. Ning perongan iso apa, Des? Berarti jawabannya bener. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hei cewek. Kebetulan saya mau ulang tahun. Ya, itu bener. 30.000. Ngutang rian. Utan Rien nggih. Selamat pokoknya jangan lupa lestarikan budaya bangsa ya Mbak ya. Berikan tepuk tangan dulu. Oke, terima kasih untuk Mbak Farah. Oke, terima kasih luar biasa. Salam seni Selawase. Ya. Bareng bersama Cita ini Mbak Andes Ganong Komet Ganong dilanjut kembali monggo Des. Ayo Met ini. Jawabannya ganteng kok elek merongos sih goblok. Lah jare kowe bener. Lah ya wis bener to. Saya piye? Aku gak sadar ya. Yo dirodat sik wae yo. Wajib pengenalan nang turu ilmu Ayo Met, maju Met. Kalau aku tak ajarin nyanyi. Ngejel suaranya ki iso ora. Yuk. Anu. Ora apa lo. Ayo. Ora apa-apa. Sing main ki. Padang rembulan ning pelataran saya gugah ati kang kas marang wanci wes
wangi sang saya sepi saya kegawa sunging ngati kanggo sliramu sing tak tresnani liwat angin sore titip kangen ning ati don pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirane gelem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali kangen sliramu rindu aku pengen ketemu Sikat deh. pada rembulan ning pelataran saya buka hati kang kasmaran wanti wis wangi sang saya sepi saya kegawa sunging ngati liwat angin sore bersama Citra Rimba Indonesia ayo HP audio Sajase tak suwon slirane gelem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu ayo Mbak Rindi padang rembulan Citra Rimba lagi saya buka HP audio sound system Indonesia wanci wis wangi sang saya sepi saya kegawa sunging ngati kanggo sliramu sing tak tresnani kanggo sliramu sing tak tresnani ayo Luar biasa. luar binasa Iya. binasa ayo wis to wis Iya. dilakoni to lunas 30 nah piye nih kok ajak saya ke lagu kue alah tuwek ra ono duwite ayo saiki dilanjut ayo apa Opo lek pras? ya Irfandi ya Iya. Opo pras? Iya. Ya Iwani ronce kembang Berdine mukir gemilang Ojo siro menga-mengo Miturut kawe pangeran Iwani ronce kembang Berdine mukir gemilang Ojo siro menga-mengo Miturut kawe pangeran
monggo lenga ingkang sekedo nepirane alam donya kowe ora kena samaya yen hati roce kembang wangine mukir kumilang aja sirame ngameyo miturut dawuhe pangeran yen hati roce kembang wangine mukir kumilang aja sirame ngameyo miturut dawuhe pangeran monggo langkah ingkang sekedo urip pirane alam donya kowe ora kena semoyo. Mila monggo para rawuh sedaya samiya nguti ilmu nipun agami al-Islam tumugi mati yang kesana wajib nglampahi dawuhe kata suci kata suci Gusti kita Gusti Kanjeng Nabi Anggal Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula niki tiyang jawi Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula niki tiyang jawi Mila monggo para rawuh sedaya samiya nguti ilmu nipun agami al-Islam tumugi mati yang kesana wajib nglampahi dawuhe jagat namo suci kata suci Gusti nipun tangan Nabi ya tono Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula niki tiyang jawi Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin
kejengkang. Yo, iki rak warokan. Lintang kembange tawang nedengi wulan kekalang kerlap kerlip kaya sotya Gugah pranto asmara dasar angin gawa wangi puspa atutut rasa Yo, Dek. arum urat wangi lir panjaran sari harum burat wakilir banjaran sari angkebange tawang nedengi wulan kekalang kerlap kerlip kaya sotya gugah pranto asmara dasar angin gawa wangi puspa tutrasa harum burat wangi lir panjaran sari Kepiye? ngopo to Des iya iya Kepiye? iki sajake mau nganu saya le nalak udan iki bisa pindah udan iki mau Iya. lek saltoke Ning apik, Des. Yakin apik, ora ngapusi. ning Pisan meneh, pisannya apik tenan. Yo. Iya. aduh kekeset ki malah napa iki kesot ki yo wis sing penting paringi slamet ora apa-apa slamet ya wis ora apa-apa pancen wong ampuhe pancen ngono kuwi kok ya ampuh yakin Wis nduk arep piye iki, Des? ya aja nesu Amoh. aja nesu lah Amoh. wis Iya. Kaya widodari ya. Widodari kecemplung ning lendut. Biasane iki widodari tumurun ning Arcapada to. Iya. Iki widodari cemublek. Iya. Yo, hotsa, yo. Hotsa, yo, hop. Yo, se, oh, yo.
ho a ho a ho a ho so Ayai karya pakaryan ning kaca ku gregut sentut Cacok kaliwoto manunggal setya Dampyak dinona Sri Sarati kumuru Sarane karso Estu kota rawuh sang nata Juru-juru ngayahi karya Sikro nayaka ngayai karya pakaryan ing kaca ku gregut sentut Cacok kaliwoto manunggal setya Dempya tinana Sri Swarani kumuro katon rembut ngarsa ngestu padha rawana sang nata sajuru-juru garunggal getya ho sa he ho ho ha yo ho ho sa he ho Woi, beri tepuk tangan untuk Mas Aden. Yo. Sebelah kiri Des, sebelah kiri. 30.000 Yo. Kiri. Yo. Iya, matur suwun. Iya, pacar. Apa? Untuk sikil. Met, komet. Halo. Met, wis yo Met, balik Met. Met tak omongi, Met. Bu, matur suwun ya Allah muga-muga tambah rezeki. Iki lho, ada iki tebes paku jamur iki lho. Nyoleh paku jamur barang, Met. Iya, oke. Wis tiba. Mabeki koyo ning ngimpi indah ta mabeki. Oh, nggih, siap. Iya, tiba. alon-alon iki. Matur suwun, Acik. Sayang yo. Riko untune ompo nyongkrongo sih. Iya. Ompong kuwi. Ompong ora apa-apa THR kok niki. Matur suwun Bapak Ibu. Mambure mason. Adik-adik.
Atur suwun, Mbak. Ojo maju-maju mambu terasi. Iya. Pun nggih. Wah, dereng to iki. Mbok kat mau to, Dek, Dek sak urunge tiba. Ya kuwi pepancingane tiba ki Des. Kuwi gawe tuku sabun ngumbahi. Ayo silikus lho. Pun nggih. Pun Nggih. nggih. Kula tutup nggih. Enten meneh mboten? Kula tutup nggih. Nggih. Wis jamur barang misal sing buri kono, Met. Lah iya. Nggih, nyuwun pangapunten nggih, wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten, nggih ta. Sesuk men do kepengin meneh Met, men weruh ling glondong-glondong men Sesuk nanggap nggih. dhewe. Nggih, saya Ari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Citra Rimba Indonesia, masyarakat